PC. Apa? Oh, bener ya? Aja dipedot-pedot. PC ini gak kena iki po. Asik, wuuu. Goyang dong, Bu. Yang lagi goyang sendok bisa dilanjut. Asik. Sang komandan senam luar biasa. Hei, okongi, okongi. Angak, ho. Jero ati tapi saiki wis nono cerita wis ya wis kadung riko ajurno nang suwung bendo nutur welas ison iki mergo riko. Abangku terima kasih, selamat jalan, matur sepasur, hati-hati. Cerita wis iya wis kadung riko ajerno angen sun kebandel luntur welas isun iki mergo riko PSC wis nyane isun abangku yang di luar bisa masuk di lokasi. Silakan abang-abang. Biar malam yang betul-betul lagi. Indah luar biasa. Pengen mula ono rasa welas nom jero ati tapi saiki wes nono cerita wes iya wes kadung riko Koriko, ya le
nyanyi bareng.